Astaghfirullahaladzim. Ya, awakmu karyo kadipaten, busana kadipaten dilepas, busana keraton dilepas, ganti udeng-udeng putih, selendangan putih, bebetan putih. Aku tak nderekno Mbah Sunan Kalijaga. Niki nek wong Jawa biyen nek ngarani lengser kaprabon mandheg mandhita. Leren dadi ratu, malih dadi wali, dadi sunan. Saniki kok mboten pireng. Sing kepireng niku lengser kaprabon dipanggil KPK. Kula sing kepireng niku ngoten teng TV niku. Lah niki lengser kaprabon mandheg mandhita. Langsung nututi Mbah Sunan Kalijaga. Nah, durung matek dipayungi. Matur nuwun. Nggih, kursine kula lali kok udane cik nututi ngalih mawon ngoten. Bareng ngumpul tenggene alas ketututan. Assalamualaikum Mbah Sunan Kalijaga. Waalaikumsalam. Kanjeng Adipati jenengan kok busanane kaya ngoten pangestune. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, pimpinan acara yang sangat kami hormati, Al-Karim Ibn Al-Karim Al-Mukarram Gus Abdillah, Al-Mukarramun wal Mukarramat, para bapak kiai, para alim, ibu nyai sedaya kemawon ingkang kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Yang terhormat Bapak Bupati beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Muspika beserta staf yang kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh pinisepuh ingkang sanget kula mulyakaken. Kula namung ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga kula kali panjenengan oleh niat ngaji diparingono ilmu sing manfaat. Kula kali panjenengan oleh memperingati Maulid Nabi, muga-muga kula kali panjenengan besok disyafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu dawuh wonten kitab ingkang dipun karang namine Fathur Rabbani. Sultanul Aulia dawuh, zahabu dinikum bi arba'ati asya, ancure agamamu, ancure agama Islam iku disebabno petang perkara. Setunggal, annakum la ta'maluna ma la ta'lamun. Awakmu duwe ngelmu gak gelem ngelakoni ngelmu.
ilmune. Nomor loro annakum tak maluna mala ta'lamun, awakmu ngelakoni sesuatu tapi gak nganggo ilmu. Nomor tiga annakum la tata'allamuna ma la ta'lamun batabakuna juhala, awakmu gak gelem sinau opo-opo sing ora kok ruwi sampai awakmu tetep dadi wong sing bodoh. Nomor sekawan annakum tamna'unan nasa yata'allamuna ma la ya'lamun, awakmu kemalan nyegah nanggone wong sing golek ngelmu. Iki dawuhe Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Nanging kula kali panjenengan dadi wong Islam dene nurut setunggal hadis ingkang dipun dawuhaken sahabat Zaid bin Husain radhiyallahu anhuma. Sahabat Zaid niki termasuk sahabat sing paling sepuh, menangi sahabat sing nem-neman. Sahabat nem-neman niku kathah sing sowan dhateng sahabat Zaid. Siji wekdal nalika sowan sahabat nem-neman niku matur, "Mbah, enten napa nak? Panjenengan sing paling sepuh." Nggih. Tapi panjenengan niki termasuk salah setunggali sahabat ingkang angsal kanugrahan saking Gusti Allah langkung ageng. Ditingali saking napa nak? Nuwun sewu, Mbah. Panjenengan niki mboten atos pisah kalih Kanjeng Nabi. Panjenengan niki selalu nek sembahyang jamaah nggih kalih Kanjeng Nabi. Di samping niku Kanjeng Nabi niki ngalami perang 27 kali, panjenengan derek ten ngriku. Sing nem-nem niki Mbah kepingin mundhut hikmah. Panjenengan natos dipun wasiati Kanjeng Nabi kados pundi? Nuwun sewu nak, kula pun sepuh boten saged dipaksakan, namung sailing kula Kanjeng Nabi niki dawuh, inni tarikun fikum sakolaini, awakmu kabeh tak tinggali pondasine agama Islam akeh loro. Awakmu kabeh tak tinggali pondasine agama Islam akeh loro. Bangunan tanpa pondasi boten saged dijagaaken kekuatane lan awete. Agama Islam tanpa pondasi, naudzubillah. Pondasine agama Islam niku setunggal kitab Allah, niku Al-Qur'an. Kaping kalih pondasine agama Islam putra wayahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Putra wayahe Kanjeng Nabi niki kula kali panjenengan nek maca tiba ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi fadzakiri. Putra wayahe Kanjeng Nabi Al Mustafa sallallahu alaihi wasallam adalah putra wayah yang suci. Hum beliaulah amanul ardi yang menjadi pengayoman jagat raya
fadzakiri mongko cintao nang putra wayahe Kanjeng Nabi. Para hadirin kula aturaken setunggal kitab Allah, kitab Al-Qur'an boten sembarangan kitab Quran. Kula ngaos datang Pondok Langitan pada waktu niku haflah khataman tahfidzul Quran. Tadi dalam rangka konco-konco hufat katai sekawan dosa. Para hadirin, tiang apal Quran dijamin karo Gusti Allah nggih sebab sangka dene karomah lan kekuatan Quran. Dijamin nek tilar jasade boten saged rusak, ulese tetep anyar. Kula nerangaken ngoten enten sing tanglet, Mbah. Napa sing oleh jaminan jasade boten rusak, ulese tetep anyar? Niku wong sing apal Quran tok. Kula matur kehebatane Quran. Quran dipun turunaken dhateng Kanjeng Nabi sing beto wahyu malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril nyampeaken wahyu niku sendirian. Tur Quran sing disampaikan niku per ayat. Mulane Quran niku disampaikan niku sampai dangune 23 tahun. Coma lho niki enten coma. Tenggene Al-Qur'an niku wonten surat sing paling istimewa. Giniku surat Al-An'am. Surat Al-An'am niki diwastani surat yang paling istimewa sebab surat Al-An'am niki nek dikaji, didalami, dimengerti mulai awali surat sampai akhiri surat sing diterangno niku melulu babakan tauhid. Ing rene niku surat istimewa. Malaikat Jibril alaihi salam nyampekno surat niku mboten per ayat tapi sekaligus setunggal surat. Nalika nyampeaken surat niku malaikat Jibril alaihi salam diikuti 70.000 malaikat. Krana niku surat Al-An'am niki enten atine. Atine surat Al-An'am la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Sapa wong gelem maca atine surat Al-An'am sedina sewengi ping 300 dijamin nek mati kaya wong apal Quran. Jasate mboten rusak, ulese tetep anyar. Lah untunge iki mboten ditarjet. Ping 300 niku apa kudu bendina? Terserah. Bendina nggih kenging, sak minggu pisan nggih kenging, sak wulan pisan nggih kenging, setahun pisan nggih kenging, sak umur pisan nggih kenging. Tapi nek wis kena sak umur pisan jelas akeh laline. Jadi maca atine surat Al-An'am ping 300 sedina sewengi dijamin nek mati jasade ora rusak, ulese tetep anyar. Liyane niku kehebatane Quran senajan boten maca atine surat Al-An'am. Nuwun sewu dosen IAIN
dateng panggenan kula. Niku Raja Dzulkarnain niku dijak nglencer ngelilingi jagat. Iki nek nurut Quran jagat niku boten bulat. Jagat niku sing peteng letter L. Diarani alam zulmah. Ini ku alam peteng. Nggih alam peteng niku sing dinggeni bangsane Ya'juj wa Ma'juj. Sing alam padang niku ya letter L. Niki sing dinggeni para menungsa. Tugas pertama Raja Dzulkarnain niki kengken damel tembok tapi rupa gunung. Katik gununge niku atuni upri alaihi kitro. Gunung tapi cor-coran besi karo tembaga. Lah niku terus narik dana nang pundi lho. Ya gak kate takon samono wong Quran ora ngoten nanging. Gunung niku digawe mbatesi antarane alam padang karo antarane alam peteng. Mergo Ya'juj wa Ma'juj niku aten asline nggih menungso biasa, tapi esiku malih rupane niku mboten kaya menungso. Kupinge niku karo awake ombo kupinge. Kuping sing sisih niku digawe lemek nek turu. Kuping sing sisih niku digawe gembul nek turu. Dadi enak, katuku spray yo ngono lho ngoten. Langgen ngalah-ngalahaken kelinci lho nggih. Kelinci pira? Wedhus. Bumbo pira? Iku ngoten. Lah Ya'juj wa Ma'juj niki selalu gawe kerusakan senajan asli niku menungso ganti upa sing kaya ngoten niku malih nek petuk menungso niku dipangan. Nggih. Menungso dipangan, kamu menungso tok kewan yo dipangan sembarang kali dipangan. Malih Ya'juj wa Ma'juj niki dipageri gunung wesi cor-coran kali tembaga. Jadi mboten gandeng. Kok gandeng kula kali panjenengan wis gak ngukup. Ya'juj wa Ma'juj. Lah terus Raja Dzulkarnain niku danane niku sing danane malaikat ngoten. Iya. Sing kerja gawe gunung cor-coran niku nggih malaikat. Mulane Raja Dzulkarnain niku enten sing mastani wali, enten sing mastani raja, enten sing mastani nabi, enten sing mastani rasul. Lah kula kali panjenengan wis karek ngrungokno kok ya bahasa karepe. Sareng kaya ngoten Raja Dzulkarnain niki matur datang Mbah Nabi Khidir, Mbah Nabi Ilyas alaihi salam. Terus para ulama mastani kok jagat niki ciu. Nggih. Monggo sampeyan kali kula nglencer nang jabane jagat
Lah kula kali sampeyan ya aja kepingin. Sampeyan iku nek wis nglencer nang jabane jagat mesti gak muli. Iya. Mulane mangan gak mangan ya enak go jerone jagat ngene iki. Bapak talah masih utange akeh. Pokoke jenggo jerone jagat niki. Niki suatu keuntungan segede. Ya'juj wa ma'juj niku gunung cor-coran wesi kaya ngoten niku dikrokoti. Lho, sapiro landhepe untune. Ngrokoti gunung niki kalih sumbar. Rodanah talik. Rodanah talik. Rodanah talik. Meni mesti jebol. Meni mesti jebol. Ngoten. Tapi ngoten niku nek umpama subuh ana wong azan. As-salatu khairum minan naum. Gunung sing wis tipis niku butuh maneh. Mulane wong ahli azan niku padha karo nyelametno wong sak jagat. Mulane menesuk adano bareng. Bapak suwe mboten napa-napa nggih. Jane jelas ngaten yo. Mungkin dijur malih wis tipis zuhur ana wong azan. Boleh maneh. Asar ana wong azan, maghrib ana wong azan, isya ana wong azan. Sakniki hati-hati, akeh langgar akeh masjid kosong gak tinggoni sembahyang olahane gak ana sing azan. Ganjarane wong sing azan karo wong sing imami gedhe ganjarane wong sing azan. Paham? Ngimami royokan tapi azan gak ana wong royokan. Umpama azan ana wong royokan ya iso dibrengok salanggar. Nah azan sak ngimamine luwih bagus. Jadi dijak ngelencer kalih Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi wassalam, terus ngejak pono kawan luru. Ngejak pono kawan luru. Tapi pada i'izzuhur ngeten mawon. Pada i'izzuhur. Ngoten niku numpak jaran wong limo niki. Bareng wis tenggene alam peteng. Kono kawan loro dikandani. Kon lereno kene aja melok. Alam dilmah. Temen aja ngalih teko kene. Wong loro ngenteni teng mriku kono kawan ambek nunggu jaran limo. Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi salam kalih Rajatul Qurnain metu teko jabaning jagat. Umpama jagat sing kula nggoni kalih panjenengan iki umpama bulat kaya bal. Metu nang jabane jagat niku mudun. Ini tenggane Quran. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mudun bareng mudun menisor
untuk sapi. Dadak sapi niki lho salam. Assalamualaikum. Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Raja Qur'an. Sapi dijawab waalaikumsalam. Sampeyan niki sinten? Kula niki malaikat diwujudna karo Gusti Allah rupa sapi kaya ngeten iki. Lah kula niki pendamelan kula mulyakno makhluke Gusti Allah sing diarani manungsa. Lah penggawean sampeyan lho. Nggih kula niki sing dikengken nyangga jagat. Mulane jagat niku ana kutub utara, ana kutub selatan. Takon lah pundi jagat sing sampean sangga niku. Sampean tingali ten tujuke sungu kula. Lho, upama sapi niku padha karo sapi sakniki. Pucuke sungu niku jagat lor jagat kidul niki incere tenggene sungune sapi niku. Umpama sapine padha sapi sakniki jagat niku lho gedene nek saneker. Oh. Lah niku terus upama sapine ginterang. Sapine ngambul-ngambul. Terus kula baik sampeyan ngampuni. Niku Raja Qur'an ketek-ketek nggih. Tibae jagat niku cilik nggih. Sapi ditakoni sampeyan iki mancik napa? Lah mboten ngertos. Sampai tingali teng sikil kula. Padahal teko jagat nanggone sapi niku umpama klapa niku rutuh. Santere kaya ngoten niku suwene 500 tahun. Umpama saking niku lakon digawe cepet. Mulane ngeten iki iso melem ngoten dipelem. Oh. Raja Qur'an ngono. Diukur irunge kula mek sampeyan bareng kadang teko sapi nang sikile sapi nang sing dinciki sapi. Nggih kaya klapa rutuh suwene 500 tahun. Tapi wong jenenge utusan. Waktu dinciki niku lho, waktu niku lho salam. Assalamualaikum Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Raja Qur'an. Waalaikumsalam. Sampai niki sinten? Kula niki malaikat diwujudna waktu niki kongkon mulyakno makhluke Gusti Allah anak putune Nabi Adam alaihi salam. Ini sing diarani manungsa. Lha wis mulyane kaya ngono terus kepingin dadi apa? Kadang-kadang direwangi poso kepingin dadi orang-orang. Pun enak dadi menungso niku pun kathik molah malih. Mulane ya ayo dadi menungso sing sejati ning menungso. Ngoten wis dimulyakno kaya ngoten. Nggih, dadi kula niki namung kengken gendong sapi niki sak lawase. Lah sampean mancik nopo? Boten ngertos. Teko watu mudhun kaya klapa rutuh suwene 500 tahun mungguh lakon biasa. Tibake watu niku numpang nguk gegere iwak.
Awake cilik niku takon niku iwak kutuk napa iwak lele dah. Upama dipancing niku palsane sapundi. Oh, tibake iwake niku wis ditulis di Quran. Nun wal qalami wa ma yasturun. Jenenge iwak nun. Nek iwatu niku numpang nggo gegere iwak berarti iwak ini ku ngambang. Nah, terus kira-kira iwak ini ku ngelem ngerti. Mulane yo gak mohal banyu segara munggah nang daratan gak mohal. Nggih. Gunung metu genine ya gak mohal. Merga gunung sing digawe ngedang-dangi Ya'juj wa Ma'juj karo menungso niku cor-coran tembaga. Gak mohal. Jadi kula kali panjenengan urip sing enake kaya ngeten iki diancam bahaya ngisor dhuwur kiwa tengen ngarep mburi. Bareng kaya ngoten iwak nun ditakoni mancik napa mboten ngertos. Mandhap tibake mancik segara. Lah sakpira gedene gak iso ngarani. Segara ditakoni sampeyan mancik napa? Nggih, sampeyan mandhap. Ditilok tibake segara niku mancik hawa. Ruk mriku niku Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi salam dipethukno bengawan. Banyune mili. Tiang kalih niki siram teng mriku. Tibake banyune niku diarani banyu hayat. Banyu penguripan. Sapa wong sing adus ngono diparingi murdawa padha karo umure jagat. Wani kula kali panjenengan nek kepingin gak matek dhisik ayo rono. Mbok rombongan nggih. Numpak elem. Tapi ya mbek gawa bontotan sego jagung. Masyaallah. Kaya ngoten arene. Bareng mantun adus mentas Raja Dzulkarnain ditangleti. Lho sampeyan kok mboten sumut sirah. Ten pundi? Melaku bareng tapi gak padha ceritane. Berarti nek ngoten panjenengan diparingi umur biasa kados menungso biasa senajan sampeyan niki dadi raja sak jagat. Nah kula kali Nabi Ilyas alaihi salam niki diparingi umur panjang madani umure jagat subhanallah. Ngoten. Bareng kaya ngoten balik teng alam zulmah niku wau ponokawan dijawang sil matur iki Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Raja Dzulkarnain tiang kali niki sempat bingung panggonan petenge kaya ngeten. Kula ket wau niku dulinan geragal, dulinan watu, lus-lus gunung kok mboten padha kali gunung sing kula sumrapi ngene jagat raya. Jawabe anjene gak padha. Napa? Yaiku diarani watu gedhen. Sampeyan tau temen watu gedhen. Mboten watu hitam. Watu gedhen. Lah kok ngoten iya sing nggawa ya gedhen, sing gak nggawa ya gedhen. Jare sing situ putus asa,
Padha-padha gedune enak kanggo kakaboten. Dari sing siji boten satangan dibeber dados gedun nek tetep nggawa ngoten. Lah ngoten kula beto sak satangan kula beber kula taleni ya aja dibuka nek durung teko kerajaan Romawi. Nah lho subhanallah bareng teko kerajaan dikongkon buka tibake berlian dan jika nggawa gedun lapo aku kok gak nggawa belas sing nggawa niku lho gedun lapo aku kok nggawa mek sak satangan aduh ngono mang celana aku gak beki ye apa sempakan tak perlu gedun niki ya iso dadi tulodo dunya niki kena diarani alam peteng akhirat niku alam padang mulane Quran dawuh wal akhiratu khairu wa abqa kenyataane lakon kula kali panjenengan teng donya besok bakal kepethuk nduk mriku ngoten langit pun ten mriku kula kali panjenengan niku sing ana mek gedun tok nggih berlian niku lakon apik niku jenenge berlian mulane senajan nggawa tapi nek apik niku mek titik tetep gedun lapo aku biyen lho kok nglakoni apik kok mek titik kok gak tak akeh-akehno sing gak nggawa gedun lapo aku biyen kok gak nglakoni apik blas kok gedune dadi cerita kaya ngeten iki ya kena digawe perkembangan ukurane antarane dunya lan akhirat niki jawaban ning Ya'juj wa Ma'juj asline niku menungso biasa tapi diwujudno karo Gusti Allah dadi raseksa iku besok nek gunung niku jebol mata omah dipangan nggih gunung-gunung niku ya dipangan menungso ya dipangan hewan dipangan nek wis entek rijik Ya'juj wa Ma'juj sing cilik-cilik dipangan karo Ya'juj wa Ma'juj sing gedhe-gedhe akhire kaya ngoten niku pungkasane diarani kiamat. Eco nenten sing takut ngeten iki matur nuwun. Nomor loro. Nggih. Niku mudine licik niku. Ngoten. Nggih, mudine licik niku. Jawabane niku gampang. Sing disekseni niku lho wong Islam ta duduk. Lah. Nek sing disekseni wong Islam ya kudu tetep dijawab yang sae. Ben? Nggih. Ya kudu dijawab ngoten berarti wong awake niki ya Islam. Mulane mungkin matine niku diatur secara Islam. Mati diatur secara Islam niku disuceni, diulesi, disembayangi, dikubur. Mulane nek diseksekno niki tiyang sae napa tiyang awan kudu dijawab yang sae. Dan sebab pancene padha Islame. Kamu cek cilik ati. Dene perkara kelakuan
setiap hari ini Pak Mudin dudu malaikat kamala nyateti lak ngoten nah ngono lha Pak Mudin nyateti ngoten ya sida gak nglakoni dhewe bendina ngloyo ngae nyateti kelawan nah patokane mek siji tok iman lan Islam nalika dadi kemanten di syahadat ono perkara sembayang ana kurange wong anjene menungso mulane wong niku nek mari sembayang wirite donga niku macem loro nggih sampeyan nek mari sembayang subuh sadurunge wiritan donga Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar gelem donga niku ping 7 kok awan niki diparingi mati gak bakal kecemplung neraka mari sembahyang maghrib sadurunge wiritan sampai donga Allahumma ajirna minan nar Allahumma ajirna minan nar ping 7 pada waktu bengi niku diparingi mati gak iso kecemplung neraka sampai ndak boten tau ndonga sih ngaku wae ngono lho ngaku wae ngono delok praene ya padha mek kula gak tau ndonga ngono lho ci masih ini kayak gadonga iya oh gak tau ndonga ngono nang Mekah muni cilawak kaji iya ya iki lho jadi donga niku macam loro ana donga sadurunge wiritan ana donga sak badane wiritan mari sapa ping 7 mati awan niki gak kecemplung neraka mari maghrib diwaca ping 7 bengi mati gak kecemplung neraka ngoten kok boten diomongno biyen-biyen Kyai ngaji niku ngerti ngoten lho gak beres-beresan ngoten lho nggih boten ate salaman nggih langsung maca ngoten mawon sak badane assalamualaikum noleh nengen assalamualaikum noleh ngiwa langsung maca niku ping 7 mulane wong imame kadang-kadang meneng dhisik gak kesusu astagfirullahaladzim meneng dhisik niku ndonga niku ping 7 ngoten lho nggih jelas niki ijazah ngoten lho wong ngaji arene nggih jelas niki ijazah ngoten lho kadang-kadang dijazah yang geremeng kekataan mboten kok nglakoni ya prei ngono ae wong apa prei ora apa lho lak ngoten ta nomor 3 nek mujadid kauntet kurun tahun ini nganut mujadid sing terakhir biyen nggih diarani Khulafaur Rasyidin terus sahabat terus tabiin jadi tahun ini ya wis kudu nganut imam papat Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali ngoten pun mujad oh gampang nggih gampang niku wis terusno nggih ya ana Islam niki jange kembali kaya ngoten ta wis nabi nek wis ana sore lara sore mati esuk lara lha ngoten bengi banjur parlo yo lha iki ku jawaban kula selagi nek gak ana kaya ngoten gak ana wong ngilangi ndablek niku gak ana ngono lho ngono. Nah
sampai ndonga muga-muga nang ngono becik gede-gede Allah ketara. Gampang jawaban ini bilang ngoten. Islam kembali seperti semula, tapi nek wis ana becik gede Allah ketara. Lho ngoten lho. Nek selagi durung kaya ngono masalah badan pengentit niku sing gelem leren ngoten lho. Gampang jawaban ini ngoten. Lan nek mantuk sampean nglamun ngono. Kapan niki tekane becik gede Allah ketara niku. Nggih. Nggih. Wa'il ana wawune wa'il qala rabbu pun diterusaken keliru. Yo nggih bener niku sing maca gak keliru tapi sing nulis niku sing keliru ngono. Nggih niku wonge pinter cuma nulise gopo ngono lho nggih. Utawa ya nalika nulis niku terus sampe mikirno utangan ngono. Dadi tulisane mari angel diwaca ngono. Nggih critane ngeten nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badhe wukuf. Nggih. Kanjeng Nabi niku dawuh sahabat sik deloken nang Arafah wong-wong wis nglumpuk apa dudun. Sahabat dateng Arafah. Kepethuk jaran kulung-kulung tak kepethuk wong. Boten panggih Kanjeng Rasul kepanggih jaran. Ngaten. Bareng kaya ngoten Kanjeng Nabi dawuh malih sing deloken nggo Arafah wong-wong wis teka pedhudung kebu kolong-kolong sing ana wedhus kolong-kolong macan kolong-kolong kethek kolong-kolong sembarang kolong-kolong. Kanjeng Nabi maos astagfirullahaladzim sejatine iku ngono atine menungso. Atine menungso iku ya ana sing kaya wedhus, ya ana sing kaya kucing, ya ana sing kaya kethek, ya ana sing kaya macan. Tapi nek wis mlebu nang Arafah niat wukuf kabeh disepuro karo Gusti Allah. Jadi wong mlebu nang Arafah atine mboten bodoh. Saestu. Tapi ya gak kena diarani kaji kethek ngono ya gak kena lho ngono. Mergo nggo Arafah niku mesti disepuro. Mulane wong niku nek nggo Arafah wukuf kok ije rumangsa duwe dosa, tambah dosa. Polahane gak percaya nek disepuro karo Gusti. Paham lah. Lah tunggu nggo Arafah niku mesti dijabahi karo Allah. Gus Munawir ndonga balik nangis. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kae fid dunya hasanah kula bengok kali nangis. Ya Allah, mobil anyar, surat resmi gak ada yang bayar, prayo ndonga. Ya benar prayo ndonga. Mari ngono mecoco. Jadi angin tok niku lho dijabahi. Mantuk kurang 3 dina kula ditelepon tiyang. Yai mantuk kapan dina Selasa. Mun kula tumbasaken mobil regane 300 juta. Jadi yo niku lho. Saking kula delok omah kula cek sampe deloki.
Apa dicatat apa ya? Nyelang kena lho lah. Lho niku lho mek amin tok niku lho dijabahi karo Gusti Allah. Jadi boten padha karo permulaan menungso wa il qala rabbuka lil malaikati ini. Boten padha. Siji. Mulane kaji sing tas niki diarani kaji akbar. Kitab jenenge Al-Idah nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji akbar pisan iku luwih bagus tinimbangane ibadah haji ping 70. Mulane biyen gak mangan niku wong-wong niku gak ana sing wiritan. Sing akeh niku misuh-misuh. Ambek ngremeng ngelok-ngelokno wis sembarang sauni-unine. Mari kaji biasanya niku diundang nang kabupaten. Kabupaten ana wong ngomong kajine akeh sing mardut tak jawab. Ngoten. Nek nurut dawuh Kanjeng Nabi luwih apik tinimbangane kaji ping 70. Upama sing mardut siji ijik duwian luwihan swidak somong. Waktu ini kabin tak ijik dulu mari mboten napa-napa bisa dijawab maneh lak ngoten nah. No. Nggih. Nggih. Ngamalaken. Nggih, bener. Nggih, edan. Nggih. Nur buat niku sangka kata-kata nurut nubuwah. Nggih. Nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nur buat niku segala maksud yang baik. Tapi perlu digurokno. Kula biyen niku nek maca nur buat niku mari subuh ping 7, mari asar ping 7. Mboten cukup waktune dikapeno. Wong wiritan macam kata lak ngoten nah. Sing dijaluk pirang-pirang. Sing gak tepat niku gak ade wiritan tapi jawaluk tuwa lha ngoten. Ku jenenge wong nakalan kaya ngoten. Lah saniki niku bab donga. Dulur-dulur kula kandhani niki nggih enten pitakonan. Yai umpama enten tiyang tumut ngaji mboten kandha karo yai. Niku terus sing ngelmune ngelmu nyolong. Wong sing kaya ngoten niku jawaban kucluk. Lho ngono lho lak ngoten ae. Jawaban kucluk ngoten lho. Gak nganggo dasar. Utuke bejat kudu stres ngoten niku lak ngoten nah. Dawuh Kanjeng Nabi kan kon mboten ngoten. Kun aliman. Nek siji kok nek iso dadi wong alim. Nomor loro au muta'alliman. Wong sing belajar ngaji. Lek gak kober au mustami'an wong sing ngrungokno ngaji. Lho gak kober maneh niku lho sampe au muhibban. Atimu seneng ngotok karo wong ngaji. Lah nek diarani nyolong niku berarti sing ngomong niku gak seneng karo ngaji. Nggih ya. Nah iki jadi kandhakno nang sing ngomong ngoten lho lak ngoten ana. Wala ana wong takon kaya ngoten. Jadi kata-kata ngoten niku kata-katane wong kucluk. Jarku nek gak ngerti hadis Kanjeng Nabi maca kakean cocot. Wala takun khomisan aja sampai kegolong sing nomor 5. Ngoten lho. Alim gak ngaji gak ngrungokno gak lah ngoten sih. Seneng gak mek no-noan padune wong ngaji cek buyar. Nggih ya. Jawabane mes itu lama tamu lho. Wis pungkasane lama tamu niku mawon. Jadi kandhane mek sing ngomong ngoten lho nggih. Ben menapa sing teko kene niki ana antreke sing ngomong niku lho ngono lho. Gak apa-apa jane jelas. Nek gak cerita cek marani aku ngono lho ngono. Jadi mboten sampeyan sing diparani.
Aku kok kuculuk-kuculuk, no iya aja nih kuculuk temenan dari dulu. Ngomong gak nganggo dasar, ngoten lho. Nek jopok duit nggo pengajian gak taren karo kula iki niku ngentit. Lho ngoten lho. Paham ah? Ngono lho, nek wong ngrungokno ngaji gak ono wong nyolong niku lho ngoten lah. Lah nek di buku nyolong kabeh lah dosa kabeh. Wis buyar ae gatik ngaji lah ngoten lho. Ngeten iki kudu kumat. Semoga dijeboro kali Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Masalah sing dereng kula jawab kersane dicatet kali anak kula Parlis. Tapi Parlis nek nulis tulisannya sing jelas. Wah, macam tulisan ini dibuka ini sembuh wis mun mangkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kiai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kiai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan dan kesuksesan, Kiai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kiai Husain seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya. Misalnya tentang Trimo ing Bandung, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit Semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husain Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husain ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat,
penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husain Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husain berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.